Oh!
prabane ora tekan jagat gelagelane paloro panos maning dajalanep ratune jen setan kondang kalau kau mangi jawanta menungso dadi ratu rampok dadi ratu branda dukal ora koyo Rebo Kusumo Rebo Kusumo maeh bendol aga pameri so cipra cipra wae wis kilani diadane Rebo. Hei, yang pengen roh sejati Reno, lo, pengen roh Reno, lo, lo, tapi aku jadi maklaran deh, kalah karo bendol karo anggal, lo, lo, hebat, tepuk tangan saya rapi bocah bocah, sorak saya rapi cak, jago lo, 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 ikhlas, Reno sing orang mikir bayaran. Seragam megai orang kaya ngerai ke bendol megai rasa set kurang 5000 SMS juragan ngerai ke bendol asu arat kopi ake rame ke seragam suto ya kula maya gantap misu das lo lo as ke lo ya etiat etiat ya Oh!
Thank you.
Gus. Daganganku ya gini, suaranya ya gini, Gus. Oh, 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 oh
Yeah.
Angga ora cilekete. Lakonmu karo lakon kuwi beda iki. Yen kowe ditinggal minggat bojomu, yen aku minggat bojone liyan. Mula dene iki tetone pagelaran tandhing yuda kanggo mboteke diapurmu aku. Sing dina iki bisa lumpuh jejer jumeneng ana kanalindran agung Srendang Sutra. Angga apa prajengamu nek? Prajengamu bocah ireng elek rupamu kaya kethek. Ilangmu melet kaya giring. Lah kok kowe wani lingguh jejer henik kemarat asu iblis? Tarang ganteng orang ganteng. Tarang bagus ora bagus. Lah kok ilani diadane Angga kowe? Eh, maju wae. Oh Angga, Angga. Paribasane elek tanpa rupa bendol ki nangeti le. Bolote wae wong bayi kangelan ombe boyote bendol asal air. Eh, lah kok diamurmu kina karo bendol. Bendol ki ora kego marang boyo makemu. Sakti tanpa meguru sugih ora megawe. Gateng tanpa maca banyak gruya wong ya bendol ya. Eh, aja menyek. Sing dikon rinso lo guri. Wah, ayo sinden gerakas sing ono guri. Piye? Bendol iki dipapak nek perawatan karetan kiri gerakas ora payu ora doyan. Ya. Ayo. Lah iya. Dene iki tanding kudu tentokke. Nyek iki kendane. Dapure bendol apa agak le? Kendane sinden. Yo, yo. Lho, lane, bot ya bae blanka. Sawet kabeh bot. Wah, wah, isih endok. Eh, marang terblis. Selendang Sutra tak belani kanthi pecahan dodho utahe kudura apa sungkus. Pamungkas kuna iki. Loh, tandu wala kuna. Angga apa? Sing dadi batang layatan yo dina iki. Maju wae. Kurang sekti mbok gura kurang bola dukno saking wedya bola. Ya kurang lendep saking gaman raja medhi iki tentoke. Tentoke dina iki lho. Yo. Yo! Hey! Yo! Oh, aku agus. Yo! Ha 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 ha.
diangkat aku gawat. Dol, nyabar aja dok. Rasan-rasan kakakmu. Lu rasan nono li. Kakakmu masih dirasan li ketawa. Ngerti li. Sebab kok Pak Rin pamer utih ki kadigdayan. Ora pamer kadigdayan. Ora unjuk gigi. Sampan kabeh nek ngerti lakone mekiso. Sebab apa? Panjenengan asale bumi, geni, banyu, angin. Angger menungso nganti sifat Gusti Allah. Utuh Gusti kang murbe dibati. Iso. Kudu seneng ning maketane manunggal Gusti, Gusti kang reksa kawula, kawula ya reksa Gusti. Kira rekayasa oleh nyedek sebab apa menungso akake menung-menung ora krasa kita iki dimantai sak kandang ora ngerti nek elek-elek rasane ya contone kaya angga acuk iki napa lho kene apa kok miso gancuk. Gancuk ini sejatinya daksuk. Ini dak ibu bumi bopo koso biung bengi bopo rino sampai wali songo pinutup wali sukmane buka selamat takut mati lani kelakoni panggah ngono esok dati opo. Nek mati disengeri maisan lho hujane maijan jane omayu ning kono iki mongso karo patokane loro ana ora apik yo kena wis iki nek ditutup ning dongeng ora cukup setahun rong taun ayo mak terus nek permainan MC ben diadok e. Orang
yo enggak karo bendel iki kelakuane padha. Kelakuane padha. Ah, lha yo Reno tenanan tapi tapi dak, dak, jalon dak, jalon dak. Lha, jajalem nek. Dudure kaya sa. Yen ora percaya maju jajal oleh pengen bonyo. Sinden iki bubune tamplok ireng saiki ora mari gara-gara jajal lho. Ayo sinden iki ya. Oh, iya. Loh, apane? Loh, aja meneh kur tangan nek bocah iki lho tenan. Tempilinge ndo, jatah sendal ora percaya anggap pengen roh le. Loh. Ah, popo ora nek pasal ndo, ora nek pasal ndo. Ah, nampilin bisa 2,5 lah nih, karetan dong, ini kecil lagi. Wah, orang kerasa. Kosek-kosek, orang rasa dindek nih. Nggak, nggak. Saya ini jajalan, nggak sih bendal jajal. Nggak sih bendal. Oh, bendal bersodok karetan. Lekon lagi orang kerasa, sih banter. Ya, kurang banter lah. Oh, dengeran ya, terasa stil. Banter loh, banter loh. Ah. Apa ya bocah iki? Dal. Dudane bintang tamu saya tas teko kacamata Dal. Sablon dase, Dal. Sablon dase. Ah. Ya. Hebat luar biasa. Tepuk tangan yang ramai Dani. Suara yang ramai sedang sutra panjenengi. Kerja bareng Bruno profesional aduh sesi. Nah, oke. Okay. Ah. Ah, bosok kowe. Sudah biar nyebalane langsung. Lepek-lepek tanpa diomong-omongi loh ah banter nok ya gur kaya ngono ora ngrasa le bal maju dal sajae ora kowe ora ono sing iso mati iki dok iya as loh gila padha atine dal loh aja dalone Pak untuk bendal ini nyawane sing digandoli karo rogone lho. Tenang. Untuk bendal sing digandoli karo rogone lho. Nalek manusa lumrah wis podar bongko kowe manusa iki lho. Kaya kerasa kok ngono iki. Ragane bendal sing kaya ngono. Lho, le, lho, asli. Lho, la, ye, wong ya. Ah, iki yang gumane nyawane bendal ya kerasa gitu. Manusa liya udah nyawane diapur gitu. Ana dong, wah, sudah lagi apa dah korek jazz? No, le, no, ras, he, no, no, yeah, yeah, asok no, as, kudia, pas orang ini nak, deh, pas orang ini nak, nak bendal motor jagung syukuran deh, bendal bongkar jagung syukuran, tidak kita nak pecahin dasmu gak? Ya, leh, jago kure dongu semua sedang sedot tepuk tangan yang rame. Lo asyo, Semar yo ati
pemerintah senugrani cawoto kang tumengga wijil saka buwetan daya kekuatan angin putih rupane teko bumi kidul abang rupane pangeca wantaing geni wijil saka bumi kulon kuning rupane pangeca wantaing dayane tirta wujud ireng saka bumi lor pangeca wantaing dayane bumi nyajiwa sarira marang hanggane reno kasebatan kekayuane linambaran kausap sekarwani gondarung badan sejatine wujud gero-gero bekar jolmaka Rasa tu, rasa tu, rasa tu.
Oh,